Ende. Jaranan dangdut kreasi rineng paksa senterewe jaran pekon luas gemas nuju rono pinter agawe sinden winong tulung aku aja nganti ninggal tresno Cakepane nggih. Sing yasa sinten nak cakepane kono? Pak Cahyo pun tadi lah. Oh, Pak Cahyo. Iyalah. Selaku Bapak dosen kita semua. Kenapa? Apa? Yang kenal Pak Supron Suwondo. Heeh. Kayak yasa gending lagu Nggih. sakbone. Heeh. Yo umpama Pak Supron kok gawe lagu sakbone jos no. Dene kok putrane lagi yasa bowo ya gak apa-apa. Pak iki kurang ajar banget ya. Rene tak mut raimu. Monggo nek kersa. Gila. Nek apik to suarane? Jos. Sinden-sinden nek sing gua iki madangkara sinden. Ojo di gua tak temen. Ayo, mergo apik. Ayo suarane apik-apik. Saestu. Ojo kok sinden penggirong loro. Suarane mantep kabeh. Mosok nggih. Saka Mas Taslim. Pokoke anggere tase ora ilang, suarane wo tenang. Lek irang cepak muringe kuwi ya. Isine apa to? Ora perkara isine. Ciparat malah ngono kuwi ya. Nggih no, nek Pak Taslim tasnya aja nganti ilang. Ayo. Nek ilang karek limit kok. Iya. Bener Pak. Iki cerdas iki dagelan tenan iki. Jajake cerdas. Pasti bedijak lho, Pak. Ayo. Elok temenan. Sapa-sapa diuring-uring. Bojone teko barang udan-udan diuring-uring. Ninggal katresnan yang pertama dangdut, kedua jaranke. Nggo alat to, Nong? Nggo alat. Ada. Oke, ya. Alat kuwi gamelane ra melu ning Lampung ya melu ayo. Carane melu. Lah niku lho Pak tasnya Pak Taslim lho kenten iki lho gak keri. Wah, Jaran iki lho gak keri. ora perkara isine. Santer kae ayo. Nanti kancane arek absen dengan telat ya ayo. Ayo. Ora Mbah Gundul tadi telat kabeh lah. Ngeyel to. Monggo diaturake ninggal katresnan winong nawangsih coba kaya apa yuk. Mas Gareng tak tileng ganjil. Ora ben melu menikmati ngono lho Nggih, maksudnya. Ayo nggih menikmati. Alasan Nggih. Pak. Budusen piye? Sapa? Sing ngongkon lenggah sapa mau? Budusen. Budusen lah ya manut karo budusen. Ayo. Boten lho, pokoke sih lu ngerti kok ora ngenek-ngenek Pak niki Pak. Iki padine wis males Pak. Dipotong Pak niki Pak. Gak ngerti kok modele kok. Piye? Kerja lungguh. Dipotong. Heeh. Sing dipotong ge apa? Ya mau jarene anu dipotong. Wong budusen apa kedah bungkes itu? Wong niki yo dosen kok. Oh iya to, dosen Wis dos kok. Ayo nyanyi. Urus aku kono. Aku biar ganti-ganti. Yo diaturake. Tetes.